Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-ahadi dzat was-samadi sifat. Allazi khalaqal kainat wa anzalal ayat wa azharul mu'jizat. Subhanahu min khaliqin la yuhituhul makanu wala zamanu wala tahudduhul jihad. Salawatullah wa tahiyyatuhu wa taslimatuhu ala afdali nabiyyin wa asyrafi rusulin sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dzalikan nabiyil ladzi laulahu ma khuliqatil ardu was samawat. وهو الذي أكرمه الله وخصه بأن أسرى به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إظهارا للآيات وعلى سائر آله وأصحابه أرباب المناقب والدرجات. Salatan wa salaman daimin wa mutalazimin wa mutawasilain ila yaumil wuquf baina yaday rabbil mahluqat. Al-mukarramun wal muhtaramun, para kiai, para sepuh bini sepuh, tokoh-tokoh masyarakat, langkung-langkung pengasuh musola, Bapak Kiai Nawir, Bapak Kiai Qasim, Kiai-kiai sanesipun ingkang rawuh, bapak-bapak pejabat pemerintah wonten ing Desa Barikpek, nama Cinta Jaya, Masya Allah. Hadirin wal hadirat ingkang tansah kawula mulyakaken. Ingkang kaping sepindhah, tentu kita munjulaken raos syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi taufik saha taisiripun Allah, dalu menika kita saged sareng-sareng kempal dalam rangka mengenang kembali setunggalipun peristiwa ageng Isra saha Mi'rajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus ngawontenaken tasakkur hatmil Quran. Mugi-mugi kempal menika kempal ingkang pikantuk berkah saha ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Selawat salam mugia kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyul Huda war Rahmah Kasiful Ummah, ingkang tansah kita rantos berkah syafaatipun benjang wonten ing yaumal jasa
yauma la dhilla illa dhilluh. Allahumma amin. Hadirin wal hadirat ingkang tansah kawula mulyakaken. Peristiwa Isra Mirajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dilatar belakangi kalayan duka cita saha sisaipun Kanjeng Nabi ingkang luar biasa. Kelanten Gusti Kanjeng Nabi ngraos kewalahan didik nyebaraken agama wonten ing Mekah niku merasa berat. Kelanten wong Mekah iku jebule angel, Pak. Gusti Kanjeng Nabi wonten Mekah menika sedasa taun namung pikantuk santri jumlahipun 300. Perang Badar ingkang derek menika 313. Menika ingkang 13 menika comotan bon-bonan saking daerah sanes. Ingkang asli Mekah menika namung pinten? 300. Kanat qulubuhum asyadda qaswatan minas sakhrah. Atine wong Arab Mekah iku atose ngungkuli watu. Mila ngantos sakniki sisa-sisanipun nggih tesih wonten isih kepenak bergaul kalian tiang cinta jaya, Pak. Nggih. Mila tiang haji niku sak manten kathahe sing paling sopan niku tiang budi. Nggih mboten jaya Indonesia. Tiang Indonesia sopan-sopan, diatur kepenak, itu ngalor. Niku Indonesia. Panci kula nyekseni piyambak, Pak. Wong kula kanteng Mekah niku gangsal taun. Bergaul kali tiang macem-macem wong Arab niku. To Mesir nggih nate. Niku nek mboten landung atine nggih kaku, Pak. Kaku. Dadi cara ewuh pekewuh niku ora kaya Indonesia. Sopane iki kalah karo saya. Bila guru kula temukan niku seneng nek kalih santri Indonesia. Terus ada di santri taklimul muta'alim niku sing nganggo niku wong Indonesia. Pemriko niku jago tengah jenge guru jegal niku biasa. Jangan-jangan mawon jegal biasa. Wonten kebiasaan pengriko niku ngormati kiyaine niku ngambung tangan, ngambung bathuk. Tangane kiai diambung, bathuke kiai diambung. Lah kadang-kadang kiai ini justru luwih dhuwur, santrine ndek. Ngambung bathuk ora tekan niku akale metu silahe dicekel dipentelungno. Lho sirah kiai kok dipentelungno kan teng Cinta Jaya mboten wonten nggih Pak. Iki wonten biasa mawon. Kanjeng Nabi kewalahan, Kanjeng Nabi hijrah datang Taif. Dugi Taif boten disambut dengan hangat, mandar dipun lempari batu. Ngantos Kanjeng Nabi ngedalaken darah. Saking sumpeke Kanjeng Nabi sujud wadul datang Allah. Ya Rabbi, inni asku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'alan nas ya arhamar rahimin. Ila man takiluni ila aduwin yatajahamuni am ila qaribin malaktahu amri fa illam takun sakhitan alayya fala ubali. Niki sambatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad
Gusti kula wadul dhateng jenengan. Apese daya kula? Apese kekuatan kula? Sithikipun daya kula lan remehipun kula menggahipun tiyang kathah. Kanjeng Nabi ngrasa diremehno dhateng tiyang kathah, lho kok dibandemi napa? Waduh. Ilaman takiluni, kepada siapa diriku engkau serahkan ya Tuhan? Ila aduwin yatajahumuni, adakah diriku diserahkan kepada musuh yang justru menyakitiku? Am ila qaribin malaktahu amri, atau kepada saudara dekat yang engkau kuasakan diriku kepadanya. Fa illam takun sahitun alayya Tuhan, jika engkau tidak murka kepadaku, fala ubali, saya tidak akan pernah peduli. Yang penting engkau tidak marah kepadaku. Ini sambat-sambatipun Rasulullah. Illam takun sahitun alayya fala ubali, inni as'aluka binuri wajhikal karim allazi adha'at lahu as-samawati wal ardu wa ashraqat lahu adh-dhulumat wa salaha alaihi amrud dunya wal akhirah. Gusti, kula nyuwun lumantar nur zat panjenengan ingkang madangaken langit bumi, ingkang menerangi kegelapan, yang menjadikan baiknya dunia dan urusan akhirat. An la tukhilla ghadabaka alayya, kula nyuwun panjenengan ampun ngantos ngedunaken bendu jenengan dhateng kula. Wa an la tunzila sakhata alayya, lan ampun sami maranipun ngedunaken marah panjenengan dumateng kawula. Wala kal utba hatta tardo, wala haula wala quwata illa bika. Niki dongane kiai, Pak. Dongane napa? Ya, sebab nalika niku Kanjeng Nabi saweg dakwah dingel-ngel kalih masa akad. Sampeyan kok dadi kiai kok dingel-ngel, kok angel susah. Niki diwiritno. Nek Kanjeng Nabi sepisan cukup, nek sampeyan kudu ping 313. Ngaten nggih? Ping 313 ben bengi. Dan niku begitu Kanjeng Nabi rampung maca donga niku, Kanjeng Nabi cerios. Farafa'tu ra'si ila sama, fa idza fihi sahabatun tudhalliluni. Aku ndangak maring dhuwur, nang arah dhuwur ana mega sing ngaup-ngaupi aku, fa idza fiha Jibril. Tumadaan nang jerone mega iku ana malaikat apa? Jibril. Jibril undang-undang dumateng Gusti Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, inna rabbaka qad sami'a qaula qaumika laka wa maraddu 'alaika. Muhammad, pangeranmu wis krungu omongane kaummu lan uli padha nolak kaummu maring sira. Innallaha qad amara malakal jibal, Gusti Allah wis ngutus malaikat penunggu gunung. Jere Kanjeng Nabi, fanadani malakul jibal, dumadaan malaikat sing jaga gunung undang-undang maring aku. Ya Muhammad, innallaha qad ba'atsani ilaika wa amaroni an a'tamiru bi amrika. Kula dipun utus ka Allah supados sowan dumateng panjenengan, supados nuruti menapa perintah panjenengan. Malaikat Jibal matur, menapa jenengan kersa gunung kalih menika kula junjung kula tibakno dhateng tiyai kang bandhemi dhateng panjenengan. Niki tawaran saking sinten? Malaikat penjaga napa? Gunung. Dadi gunung niku ana sing jaga, Pak. Jenengane Malaikatul Jibal. Jawabipun Kanjeng Nabi, la inni la arju an yukhrijallah min aslabihim man ya'budullah wahdahu la syarikalah. Boten. Ajeng-ajengipun kula ngajeng-ajeng mugi-mugi saking tiang-tiang ingkang bandhemi kula menika medal keturunan ingkang purun nyembah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Boten kenging ramane, boten kenging bae, kenging putune utawi kenging napa putrane. Niki jawabanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad
Jadi pandangan Kanjeng Nabi jauh ke depan. Jadi pemimpin yang tidak kenal dendam. Niki. Padahal kalau rasa-rasa sakniki ngeten, Pak. Wong tuane ora pate gelem agama, tapi anake seneng nopo agama. Sakniki kathah. Wong tuane anti agama, anake seneng agama. Kula nate diundang ngaji, niku sing ngundang niku bandar minuman keras. Raine sok abang ireng ora karo-karoan, Pak. Kula ki gumono rai abang ireng kok ngundang ngaji niku lho gumono. Jenengan pundi, Pak? Kula dusun pesisir mriku. Terus pundi Kiai anak kula purun sunat syaraté khataman lan kudu ngundang kiai nek kudu jenengan. Ngoten, Pak. Lagi sementara gitu minuman kerasnya jadi disingitakan masa ngundang kiai kok ono minuman keras kan ya ora kewes. Lah perkara make kumat malih iki wallahu a'lam niku, Pak. Tapi yang jelas ada seorang bandar minuman keras anake khatam lopo kota. Kuatah saniki. Kula diundang ngaji wonten daerah Koloya Kidul mawon. Niku sing maca selawat, sing terbangan niku cah cilik-cilik, Pak. Cah cilik-cilik angklambi baju koko, sarungan, kupluk-kupluk kelodok. Terbangan maca selawat. Kula takon niku lare-lare pundi? Anu panitia sanjang Gus niku bapake dereng sami salat. Bapak dereng sami sholat, anak pun khatam Quran, pinter terbangan, maca napa? Nanti kula niku terenyuh, masya Allah. Kula mbayangno sepiro bungae Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nyawang cah-cah cilik-cilik, kupluke lodok, sarungan. Wong kula sing nyawang mawon kowe kula mandang longso ngaten iki. Masya Allah. Napa malih junjungan kita Nabi Agung Muhammad Kanjeng Nabi niku nek semerep tiyang oleh hidayah nur remen sangat. Niki mukaddimah terjadinya peristiwa Isra'ipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bila Kanjeng Nabi kang saweg sisah kaya ngoten niku dipun tinggal sedo garwanipun Khadijah, dipun tinggal sedo pamanipun Abu Thalib. Mila lajeng Gusti Kanjeng Nabi dipun beto rihlah wisata yang bernilai religius yang menika saking Masjidil Haram dumugi dumateng Masjidil Aqsa katrasaken nikah dumateng Sidratul. Kula mboten badhe nyiraosaken perjalanan sampun asring kula diraosaken, cuma kula badhe ngaturaken hal-hal ingkang dipun lampahi dening Kanjeng Nabi ketika perjalanan Isra Mi'raj nek kula ngenangen dipun trapaken wonten masyarakat menika ternyata tesih relevan. Wonten gini buku naminipun Al-Khutab Al-Ilhamiyah, ceramah-ceramah yang bermuatan keilhaman. Dipun serat kalian Syekh Fauzi Abu Zaid, seorang mursyid thariqah Syadziliyah. Kalau dipun ngendikaken nalikanipun Gusti Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku semerep wonten sapi medal saking waktu badhe mlebet malih boten saged. Kan ini buku-buku pesantren wonten nggih Pak? Wonten mboten, Pak? Napa dereng nate maca? Oh dereng iki mboten napa-napa. Nggih. Ana watu ngetokno napa? Sapi. Lah sapine metu saka watu arep mlebu malih mboten saged. Kanjeng Nabi matur dhateng Jibril, "Mahadza ya Jibril?" Niku napa? Jibril dawuh, niku perlambang ucapan kalimat itu kalau sudah keluar dari mulut seseorang sulit untuk ditarik kembali. Artinya apa? Hidup di masyarakat, wonten gini rumah tangga, wonten pundi kemawon, seseorang itu harus menjaga ucapannya. Sekali keluar, mungkin dianggap remeh, tetapi efeknya kadang-kadang bisa bikin keributan. Ini ajaran dari junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu patah rumah tangga retak, hubungan antara pejabat dengan rakyat menjadi tidak harmonis gara-gara ucapan.
Sayyidina Aisyah garwanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad niku kali Sayyidina Ali mantu kewalon boten cecek dangu perkara kalimah. Nalika wonten Madinah niku ana desas-desus sing disebarno kali wong munafik tentang Sayyidina Aisyah, menuduh Aisyah berbuat skandal. Ini tuduhan yang sangat luar biasa. Ada seorang istri Nabi kok menjalankan apa? Skandal kalian tiang jalan sanes, sekali pria idaman apa? Lain, kali pil, kan luar. Jadi wonten orang zaman biyen pun wonten provokasi tiang munafik. Perkawisipun apa? Perkawisipun Kanjeng Nabi tindak rombongan kali Aisyah. Leren waktu setunggalipun panggilan Sayyidina Aisyah menika sarean rombongan kesah Sayyidina Aisyah ketinggalan. Lah rumangsane ingkang bopong wong dipun tandu menika rumangsane pun Aisyah sampun wonten salebetipun napa tandu sebab nalika niku Aisyah dereng lemu dadi bisa enteng. Jadi antara jero niku boten beda kata. Itu nek lemu nek kosong kali wonten kan bedane napa? Kata. Bot rombongan kesah Aisyah piyambakan. Lah bareng Aisyah menika ngertos Aisyah madosi kalung ingkang tercecer, madosi kalung ingkang tercecer Kanjeng Nabi tindak Aisyah bariku pun boten wonten. Aisyah akhiripun sarean teriku rumaos sing Aisyah. Lah nek Kanjeng Nabi ngerti aku keri mosok ora bali kok ngoten wae. Lah dereng ngantos Kanjeng Nabi balik wonten piantun jaler lewat. Kaget wonten semeret piantun putri piyambakan jebule Ummul Mukminin garwanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan penuh takzim, dengan penuh hormat, mandeng mawon boten wantun, mandenge temungkul wong niki bunyaine nggih Pak nggih. Mosok santri badhe kurang ajar nggih Pak nggih. Ya Allah santri kok nyawang nyene nggih santri napa? Kurang ajar. Niku dipun inggahaken, dipun aturi minggah, dipun dherekaken dhateng Madinah wonten kene Kanjeng Nabi. Lah itulah yang kemudian dimanfaatkan oleh provokator dari munafikin. Disebarkan desas-desus istri Rasulullah bermain api dengan laki-laki lain. Wah, niki. Oh, rame itu Madinah. Rame itu Madinah. Rasulullah kabasarin sebagai manusia layak lamul ghaib illa bi ta'limillah. Kanjeng Nabi mboten ngeros kegaiban hakikatnya seperti apa sebelum diberi pengertian oleh Allah Subhanahu. Wahyu dereng temurun iki. Akhir-akhirnya wahyu temurun. Wonten surah ayat Quran niku. Lah setunggal wekdal Kanjeng Nabi njaluk rembug mari Sayyidina Ali. Ali bin Abi Thalib garwane Fatimah. Ngoten nggih. Fatimah niku putrine Kanjeng Nabi tapi mboten belum Aisyah jadi mantu kewalon. Mantu nopo? Jadi niki kebiyen niki nek kewalon kali sing anu nggih ana mawon masalah, Mbak. Lah Sayyidina Ali takoni karo Kanjeng Nabi li, cara kowe Aisyah piye? Takon maring mantune perkara ibu kewal mertuakan. Jawab Sayyidina Ali, "Oh, tiang istri kathah mohon Kanjeng Nabi golek marih lampun." Maksudnya, pola Aisyah ditilar mawon pados tiang sanes wong kathah tiang es. Kalimat yang keluar dari Sayyidina Ali menggores batin Aisyah. Corong Aisyah, lopo Sayyidina Ali ora bisa golek kalimat liya kok ngerek kalimat pun tilar mawon kathah tiang es. Mila akhirnya itu membekas. Sayyidina Ali menika terjadi perseteruan politik karo Muawiyah. Aisyah boten purun dukung Sayyidina Ali. Sampai Aisyah iku nek crita boten purun nyebut jenenge Sayyidina Ali. Aisyah crita Kanjeng Nabi gerah medal saking dalam dipun papah tiang kalih ingkang setunggal disebut jenenge Fadl Ibnu Abbas, ingkang setunggal Aisyah ora gelem nyebut jenenge namun disebut warajulun lan wong lanang. Wong lanang iku Sayyidina Ali kalih. Ini dampak daripada namanya kalimah. Milo ampun ngantos pangandikan menika
ngene ajeng ngendika diangen-angen. Lah kadang-kadang wong emosi niku cok pangandikane ora terkon. Kula Kanjeng Nabi dipun suwuni wasiat kali dia ya Rasulullah ausini la taghdab. Kula nyen dipun wasiati dawuh Kanjeng Nabi la taghdab jangan marah. Ausini ya Rasulullah wasiat la taghdab jangan marah. Nah niki menapa naminipun dampak dari kalimat niku dipun simpulkan ana kewan metu saka watu badhe mlebu malih mboten napa saged. Malah nek cara ajaranipun Kanjeng Nabi njaga omongan ngelakno wong iku menapa naminipun mboten namung dhateng menungso, dhateng kewan mawon dipun jaga apa ngantos gelo. Wah, ini ajaran mulyane Rasul ittaqu ghaidul qulub walau fil bahaim. Jaga gelane ati senajan atine kewan. Niki wah luar biasa nih ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kewan mau sudah diperhatikan, dijogo sampai gelo. Belum terjadi ono hadis dakhalat imratun fihi latin habasatha wala hiya at'amatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khoshasil ardi. Ono wong wadon mlebu neraka gara-gara nyancang kucing. Ono kucing dicancang ora dipakani, akhirnya mati kengelien. Dadine wong wadon mlebu napa? Lali kewan. Bon. Wonten ing mergi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dipun semerpaken ugi dumateng wonten tiyang jaler. Tiyang jaler menika mbeto kayu ora kuat. Tapi tetap ditambahi harus ngerti-ngerti ora kuat kok dinapa? Tambahi. Ora kuat nggowo kok tambahi terus. Jibril ngendika, iku wong sing terbebani oleh beban yang tidak bisa disangga. Niki pelajaran wong urip wonten donya niku kedah dipun sesuaikan kalian kemampuanipun masing-masing. Ampun dipun tangani piyambak lan diukur lah. Lah wong penghasilan sebulan niku 500.000 kok dadak kredit mobil setorane 3 juta. Kira-kira mumet apa betul Pak? Mumet. Lha penghasilan 500 kok wani-wani kredit mung krana kanggo penampilan. Lah akhirnya tengah dalan macet malah dipun sita. Kehidupan harus dilakukan dengan kemampuannya. Lan tugas-tugas niku aja disangga piyambak. Mula dibagi-bagi tugasnya. Ana sing dadi kiai, ana sing dadi lurah, ngoten iki Pak nggih. Ana dadi pedagang. Betul sakit kok terus seorang manusia itu menjadi multi Superman napa-napa disangga kaya dene ana wong manggul kayu piyambak ora kuat malah sangsaya dinapa. Nah, berarti urip tentunya betul sakit ngoten. Bagi-bagi. Dipun bagi-bagi niki sing jenenganipun menapa menika filosofi takhusus, ada spesifikasi pembagian tugas. Pemerintah ini ngoten ana eksekutif, ana legislatif, ana yudikatif bagi-bagi. Wong kok kepengin dadi wong multi, cara bal-balan giring bal piyambak, ya akhirnya ketekan ambekan. Nggih, mati nang tengah dalan. Lah berjuang juga ngoten. Berjuang Islam itu kudu bagi-bagi, ana sing dadi bek, ana sing dadi kiper, ana sing penyelang nang Arab, sayam kanan sayam kiri, ana kiai sing ngurusi ngaji kaya dene iki Kiai Nazir iki kose mulangi Quran, ora usah ngurusi macam-macam. Wong kiai kok nyalon lurah barang lan nopo. Kata lalu kiai nyalon lurah kira-kira ngurusi balik desa, laporan bupati macam-macam, mulangi kesan betul Pak. Kita jangan-jangan orang sing tersinggung nih. Kira-kira aja lurah nggih pun lurah sing tenanan. Bagi-bagi tugas, Pak. Ana sing ngurusi nang mburi, ana sing ngurusi nang ngarep. Ana sing mulang santri, ana sing ngurusi politik, monggo. Ana sing ngurusi politik, ya politike sing giring wong-wong mriko tok, wong itu ora iso memperankan politik.
Padahal Indonesia itu diatur dengan undang-undang. Sehingga undang-undang niku legislatif. Tadi kudu balu jalur nopo politik. Tapi terjun politik kabeh ora ana sing mulang idgham bihun. Ya benar. Karena nggih, walau idgham bihun nggih penting niku warisan saking Rasulullah sallallahu alaihi. Kula angan-angan kudu ngoten, Pak. Dibagi-bagilah. Cara dakwah nggih kudu dibagi. Lah nek cara biyen nggih cukup mulang santri. Mulang santri. Sing kudu ono pidato pengaji. Lah nek puter santri tok jarak jangkutnya tidak menjauh kemana-mana, lah akhirnya si ngopeni ngaji itu jopo-jopo nggih wong jopo. Ora ahlus sunnah wal jamaah. Kudu duwe radio, kudu duwe TV, mestine ideale ngoten. Lah kita niku ora duwe radio, sing duwe radio wong mriko akhirnya siaran radio pengajiannya isine mboten padha kali pengajiane kita. Saniki pun putih-putih wonten niku Pak. Malah sing duwe malah wong sing anti tahlil, anti yasinan, anti manaqibat. Ben sore niku setiap kabupaten pengajiannya seragam. Imniko anti tahlil, anti yasinan, anti manaqibat. Lah kita ora duwe radio. Lagi kudu dipikir niku mulai. Ada pembagian karakter niku nggih dibagi-bagi kali Gusti Allah. Ana kiai sing halus, ana kiai keras. Berkesane ana sing halus, ana sing halus kabeh gelem bereh, keras kabeh ngejepat. Nggih betul, Pak. Kiai halus NU, kiai keras Front Pembela Islam. Niku awit zaman biyen zaman malaikat, Pak. Gusti Allah ngendika inna lillahi fis sama' malakain ahaduhuma yahkumu bisyiddah wal akharu yahkumu billin. Gusti Allah nang langit iku duwe malaikat loro, sing siji nek ngukumi keras, sing siji nek ngukumi halus. Sing keras iku Jibril, sing halus iku Mikail. Urusan lindu, gempa, tanah longsor iku malaikat napa? Jibril. Nek mau kitab tafsir Tawilul Adhan niku sing mengendalikan lindu lan lain-lain niku malaikat napa? Jibril. Jadi aja wani-wani kalau Jibril nggih Pak. Dilorek kira-kira rampung napa mboten Pak? Tsunami diutahno kira-kira kerep mboten. Iku jurusane malaikat sinten? Jibril. Jadi Jibril mboten ngurusi wahyu tok, ngoten nggih. Baru tahu kadang takon santri niki wahyu pun mboten Jibril ngaso napa leren. Niki santri ora khatam ngajine gitu Pak. Rasane kudu pinter banget jebule kleru. Kata-kata kan wonten iki Jibril jere petugas wahyu mun rampung Jibril nganggur gitu Pak. Oh, tugas lain niki ngopeni urusan bangsa niku Pak. Bangsa niku. Mula Indonesia niku cok geger mawon iki mergo ana wong aku dadi malaikat Jibril niku Pak. Sire Jibril niku ora penak. Wa inna lillahi fil ardi lanabiyyin. Gusti Allah teng bumi nggih duwe nabi loro. Ahaduhuma yahkumu bisyiddah wal akharu yahkumu billin. Nabi sing siji ku kereng, nabi sing siji alus. Sing kereng niku Nabi Nuh. Umat ora manut-manut dikirimi banjir Gusti, langsung donga marang Gusti Allah. Akhirnya dikirimi napa? Banjir entek-entekan. Lah sing alus Nabi Ibrahim alaihis salam. Trimo malah piyambake dilebono geni. Lho tekan sekapat ya ana sekapat sing kereng, ana sekapat sing napa? Alus. Sing kereng Umar bin Khattab, sing alus Abu Bakar. Saya ngalang-alang Gusti Allah ulih nyetal niku ngoten iki, Pak. Dawuhipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad, inna arhama ummati bi ummati la Abu Bakrin wa inna ashaddahum bil haqqi la Umar wa inna a'lamahum bil halali wal haram la Mu'adz bin Jabal wa inna afradahum la Zaid bin Sabit wa inna aqdahum Ali bin Abi Thalib wa inna akrahum la Ubay bin Khalaf. Umatku sing paling welasan Abu Bakar, sing paling tegas Umar, sing paling alim halal haram Mu'adz bin Jabal, sing paling ahli peradilan Sayyidina Ali, sing paling ahli faraid iku Zaid bin Sabit, sing paling ahli wakat iku Ubay bin Ka'ab. Sampun dipun bagi-bagi. Abu Bakar alusan, Sayyidina Umar napa? Karakter itu dibawa ketika sholat.
Abu Bakar Siddiq ku nek salat suwantenipun alit. Mburine niku angel mirenge wong lirik. Seayat nangis. Nek Umar bin Khattab nek ngimami seru. Coba masjid krungu. Dipun timbali karo Kanjeng Abu Bakar kok ngimami lirik lah. Nggih Kanjeng Nabi. Salat niku kan munajat Gusti Kanjeng Nabi. Munajat dhateng Allah mboten usah seru-seru Gusti Allah pun mireng. Lah kowe mah kok seru temen nggih sengaja gugah tiyang ingkang ngantuk ngusir setan. Makanya lirik ya makmum kula ngantuk ngoten nggih. Ya sarokno ben sing ngantuk tangi. Ukidul wasna wa atrudus syaitan. Kula iki tujuane ngusir setan ben bubar, wong sing ngantuk ben padha melu.